di hadarat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi Bismillahirrahmanirrahim. Wah, dulu dari itu mambil mitri almai wa hululan godhoko sapa sira ing ma. Ai ulu tegese godhoko sira ma ing perkara mitri kang ana ing dalem kendi. Minal ma'i saking banyu. Wa malan perkara ma'ahu kang ing dalem sartane ma. Nah wis ramuane wingi dikumpulke dadi siji, dicampuri banyune wis dicampur karo ramuane godhoko. Godhoko nggo apa binaril mahabbati kelawan kendene seneng. Ini rasa seneng. Kala ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami, al-mahabbatu tawi seneng iku istiqlalul katsiri, milang-milang sithik perkara sing akeh min nafsika saking awak sira. Seneng iku istiqlalul katsiri min nafsika, walaupun awake dhewe akeh ya asline sithik. Wastiksarul qalili lan milang-milang akeh perkara sing sithik min habibika saking kekasih sira. Dawa sewalike nganggep perkara kuwi akeh walaupun sejarene sithik. Sing didelok ora perkarane, tapi sapa sing min habibika. Rupane klambi, tapi nek klambi kuwi mau sing aweh wong sing tok seneng ilang bakal digo sing sal bakal digo Pakola lan ngucap sapa Abu Abdillah Al-Qurashi, haqiqatul mahabbati utawi sejatine seneng iku antahaba yen to aweh sira, iku antahaba yen to aweh sira kulaka iya sekabehane sira liman maring wong agapta kang seneng sira ing man. Seneng kuwi apa kowe aweh kabeh perkara sing ana ning awakmu maring wong sing kok senengi, wong sing kok cintai. Balayap kok nuli ora tetep laga kedue sira min ga saking sira apa sekon suwi-suwi. Ora ana perkara sing tok alang-alang. Kaya dene senenge wong tuwa ning anak kabeh bakal diwenehi. Kok senenge guru ning muridé, ngilmune diwenehi kabeh. Waj'alan dadekno sira hu ing mahabbah ay al mahabbatu tegese seneng wa malan perkara yuhla kang diumupake apa mak biha kelawan mahabbah. Ini ramuan-ramuane ana sak pirang. Ramuan-ramuane ana sing jenenge ramuan taubat, ana ramuan meneh apa ridho, ana ramuan meneh apa fakir ngrasa butuh, ana meneh ramuan tawadhu. Ana meneh engko terus dilebokke kenthi sing jenenge ketak dicampuri banyu. Oke napa gen ramuan kuwi mau iso dadi siji digodhog nganggo sing jenenge rasa mahabbah, rasa seneng. Fi qadahi syukri ing dalem syukur sing diserupakake wadah. Fi qadahi syukri ing dalem wadah sing diserupakake syukur. Wa syukur sing diserupakake wadah.
Orang yang setuju iso syukur kuwi mergo duwe rasa seneng. Nah rasa seneng ora bakal iso syukur. Wa utawi kodahi syukri iku al-iktirafu ngakoni ngerteni binikmatil munimi kelawan nikmate zat sing aweh nikmat. Ya sing kon sing aweh nikmat al-munim ya Gusti Allah. Jo namung kula njenengan sedaya ndelok nikmate ning ndelok sing aweh. Kaya niku misalkan jenengan padha-padha klambi ning nak awakmu kuwi ndelok sing aweh kuwi ora wong sing kok senengi klambine ilang ya biasa-biasa wae. Tapi nak sing aweh kuwi wong sing kok senengi klambi ilang tetep bakal digo. Sandal rupane sandal ning sing ngkoke wong sing kok senengi ilang bakal digo. Mergo ora mung ndelok nikmat tapi ndeloke al-munqidh zat sing aweh ala wajil khudu'i ing ngatasé arai utawa dalane anda pasok. Warawahal ngepenake sapa sira bukin. Aiman tegese perkara fil qadah ikang ono ing dalem wadah. Bimuru hadir rojai kelawan kipase sing kaya ngarepake harapan rahmat saka Gusti Allah. Rasa kepenake kaya dene kedikipasi silir ngoten niku. Imuru hadir roja ngarepake harapan maghfirah saka Gusti Allah. Kala ngucap sapa Abu Abdillah ibni Khawifin. Ar-roja utawi harapan. Roja itu harapan sing iso terjadi. Menungso kudu duwe harapan. Ning harapane sing kudu iso terjadi. Jo tamani ya, tamani ya harapan sing ora mungkin terjadi. Wa ya ar-raja iku istibsyarun ngrasa seneng, ngrasa bunga. Diwujudi wadli kelawan wujud anugerah Allah. Ya harapan sing nyata niku napa kula seneng maring perkara sing wis wujud. Sing pun dianugerahke dening Gusti Allah. Nek kula njenengan sedaya seneng, bunga, ya nikmate bakal ditambah. Nikmate bakal ditambah. Ta'ala halim wa hulura. Siki nak disyukuri saya akeh. Elek nak dirumati ya saya pantes. Itu sah elek kok buat wae. Lho ngono kuwi berarti nyempile karo perkara nikmat saka Gusti. Ya aja salahke engko nek nikmat disyukur. Kabeh perkara sing gedhe iku berawal saka perkara sing cilik. Ora ana itu bincang gedhe. Ora mungkin kula yen saya langsung gedhe ngene iki lho, gedhe ngene iki makmum lair iki njur kaya ora yo kaget bulan iso wis semua. Ibadah itu ora. Kami berproses. Wakilalan diucapake apa sing diucapake wa utawi ar-raja iku annakru ningali ila sa'ati rahmatillahi maring jembare welas utawa rahmate Allah. Raja niku apa annakru ila sa'ati rahmatillah. Delok jembare welas utawa rahmate Gusti Allah. Lho rahmate Gusti Allah jembare ra karuan. Rahmate Gusti Allah ngalahake azabe Gusti Allah. Tapi iku harapane awake dhewe ning aja nyepele karo sing jenenge azab. Kula njasa kudu seimbang antarane ar-raja lan al-khauf. Harapan dan ketakutan itu harus seimbang. Ya sing ngerteni sapa? Sing ngerteni awake dhewe, mboten saged kula njasa ngukur kaya dene wong liya. Sing iso nerakake awake dhewe kaya dene kula njasa numpak motor ngoten niku. Pak motor numpak mobil iku ana gase ya ana. Rojak harapan iku kaya dene gase. Ya khauf iku kaya dene rem. Lah nek tok rem terus kapan lah? Tok gas terus ngelampar awak ora nganggo rem. Utawa reme tok pedhot. Kuwi malahnya nah utawa kowe lunga dolan ngoten niku numpak motor reme mung nek ora rem ngarep tok ya rem tok ngono ku ya sayanya. Nah iki berarti rojakmu luwih gede ora imbang karo sing jenenge khauf. Wedi lewat grojokan sing medeni sing curang ngono ku wis teratapan.
iki iso apa ora. Sing ngoten niku kudune seimbang. Ya sing ngerteni sapa ya awake dhewe iki seni. Seni sing gawe ngelola atine awake dhewe. Kudu seimbang antarané roja lan khauf. Nalikane kula nyasa iso ndelok anatru ila saati rahmatillah. Kula nyasa bakal saya taat maring Gusti Allah. Wingi pun bolak-balik kula terangkan bahasane kula jenengan sedaya nalikane maksiat ki ora ana anggota tubuhe sing disodo sing ilang ngono kuwi ora. Mripate ge ndelok perkara sing ora apik ya tetep bisa mripate. Tangane dhewe njupuk perkara sing ora apik, dhewe njupuk perkara sing ora nggunani, dhewe nglakoni perkara sing ora apik ya isih tetep. Tangane isih tetep. Ora terus drijine dimrotoli. Sikile ya isih tetep nalikane nglakoni maksiat. Iku wujud ila saati rahmatillah. Yen wis dadi siji kabeh ngono kuwi mau komponen-komponen obat sing didhawuhake dening dokter niku waku wis tok ceplok wis tok campur banyu terus wis digodhog yen wis ngono nek wis mateng wasrib lan ngombe sira ing mak aima tegese perkara fil inani kang ana ing dalem wadah yen wis ngono kuwi wis mateng wis siap diseduh siap diombe wasrib ombe sing obat iki mau didhawuhake iso gawe ngandani lara ati lan iso menghapus dosa-dosane awake diombe kanthi apa bimil aqatil hamdi kelawan sendoke muji sendok muji iki maknane aja terus tok pahami sendok muji bimil aqatil hamdi iki maknane kula njenengan sedaya muji maring Gusti ai asana tegese ngalem ala wa ing atase Allah ngalem Gusti Allah ana nikmat muni alhamdulillah enteng-entenge kula njenengan sedaya tok nikmat iku cangkeme lambene muni alhamdulillah aja mung ning lambe tok tapi yo berbentuk perbu mata biming dalam sartane ngegungake lagu maring Allah wal mil'aqatu tawi lafal mil'aqah iku bikasril mimi kelawan kewaca kasroe mim wa sukunil lam lan sukunil lam wa fathil aini lan fathai ain wa yuqalu lan diucapake apa sing diucapake milak qotun lafal milaqatun iso diwaca mil'aqah iso diwaca milaqah ikasril mimi kelawan kewaca kasroe mim wa sukunil aini lan sukune ain wa fathil lam lan fathil lam. Dia ada dua model, ana sing kewaca milaqah, ana sing kewaca milaqah. Fa inaka karena sedene sira iku in fa'al talamun gawe sira. Zalika mengkono lah asrah. Kula yen iso nglakoni kabeh iku mau bil mazkuri kelan perkara sing ditutur kuli ya sakabane al mazkur minal asrati saking 10 perkara fa inna mugrana sedune zalik iku yang kauman faat ya wa zalika sira engko bakal manfaat tapi ora iso langsung binsalapin wong jenenge ngobati iku butuh proses gawe min kulli da'in saking saben-saben penyakit wa bala'in lan kanca boyo wid dunya ing dalem dunya wal akhirat lan akhirat iki iso gawe manfaat kula nyasaya maring ngadepi lara lan kanca boyo sing ana ning dunya lan ning akhirat wal maqala tu den maqala asabiyata surata kang nomor 17 iku kila diucapake apa sing diucapake apa jamaah ngumpulake sapa badul muluki sebagiane pira-pira raja khamsatan ping wong 5 minal hukamai saking pira-pira wong ahli hikmah fa amara nuli perintah sapa badul muluk ing hukama ing khamsatan min hukamah niku wau
ayyatakallama yen ngomong sapa kulu wahidin saben-saben siji minhum saking ba'dul hukama komsatan minal hukama niku wau bi hikmata ini kelawan kebijaksanaan loro. Dhisik para raja critane iki ngumpulke 5 wong sing ahli hikmah. Terus ngger wong siji kon memberi pemahaman bi hikmaten kelawan kebijaksanaan atau ilmu hikmah loro. Pada kalaman nuli ngomong sapa kulo wahidin saben-saben siji minhum saking khamsah bi hikmah ini kelawan hikmah loro yang dadi ana pirang hikmah dadi ana 10 sak wong ngomong loro nek ana wong 5 dadi loro bisa pasorot nuli dadi apa jumlah jumlah tuh hikami jumlatul hikami tegese jumlahi pira-pira hikmah minal khamsati ashkhasin saking 5 pira-pira seseorang iku asrotan ana 10 jumlahe ana 10 kebijaksanaan pakola nuli ngucap sapa al awal wong sing pertama minhum saking khamsah hukama iku wau khauful khaliqi ing lafal khauful khaliqi utawi wedi maring Allah sing ndadekake jalla maulur wa ala lan maulur iku amnun selamat ai salamatun tegese selamat minal makhawifi minal wahawifi saking kira-kira perkara sing diwedeni. Yang sedaya sing pertama iki didhawuhake khauful khaliq amnun. Yang saya wedi maring Gusti Allah iso ndadekake sing jenenge selamat. Ya selamat ning donya uga sesuk bejone selamat ana ning akhirat. Aja sing tok sing selamat. Wa amnuhu lan ora ana wedi maring Allah ai adamul khaufi tegese ora ana wedi sewalike wong kok ora wedi maring Gusti Allah sak karepe dhewe iku kufur mufuri wa amnul mahluki utawi ora wedi maring makhluk wa amnul mahluki utawi ora wedi maring makhluk iku pun merdeka mau kebijaksanaan sing didhawuhi sing pertama khauful khaliqi amnun wa amnuhu kufur wong sing wedi maring Gusti Allah selamat sewalike sing ora wedi maring Gusti Allah kufur. Anak kufur ya bakal entuk sing jenenge siksa. Berikute wa annul makhluqi itkun kula saya ora wedi nek makhluk iki merdeka. Uripmu ora tok gantungke ning kok. Aku wedi oleh kuwi sing biasane apik ya aku bales elek ora dene ora apik kok biasane kuwi sing nulungi aku kuwi sing sering nilai aku motor. Sing sering gawe aku rokok nah aku ora apik malah ora kepenak aku. Lha kuwi berarti kowe sak wedi makhluk. Ai adamul khaufi tegese utawi ora ana wedi minal makhluqi saking makhluk iku khurujun metu. An khidmati saking keladeni makhluk. Pernah duwe rasa wedi. Nah aku ora apik. Nah engko malah ora dostok ning aku. Engko aliran danane ora metu ora cair lah akhire kula saya malah ora dadi ikon ora dadi merdeka malah kaya dadi apa abdun dadi kaya apa wa khaufuhu tawi wedi makhluk wa khaufuhu tawi wedi ing makhluk ay al makhluqi tawi sing makhluk iku rikun ndadekake budak
Kaya budak ngoten niku. Ai adun tegese kawula maring makhluk. Iki maknane wa amnun niku juga bermakna kula jangan aja nggantungke urusan ning menungso. Kula jangan nggantungke urusan ning menungso kaya dene ora dadi merdeka, ora dadi ikon, tapi malah dadi napa? Rikun. Dadi wong sing merdeka. Aja dadi wong sing nggantungke urusane maring wong liya. Selagi iso dilakoni dhewe lakonan. Wa lan ngucap iku sing pertama, wis loro. Iki sing kedua, wa lan ngucap sapa asani wong sing nomor loro. Ar-raja'u utawi ngarep-ngarep minallahi saking Allah taala halim mahdur Allah. Iku hinan semugi. Penyasayun mengharapkan perkara saka Gusti Allah niku termasuk hina semugi. Lawa kula ya saya wedi mlarat dadi kawulane zat sing maha sugih. Lawa kula ya saya wedi kangelan. Wong kabeh wis dicukupi dening Gusti Allah. Layaduru ora bahayani. Bu ing hina apa fakrun kefakiran. Piye kula ya saya meh kuwatir fakir wong awake dhewe iki dadi kawulane zat sing maha sugih. Wal yaksu tawi putus asa anhu saking Allah. Kok ana malah wong sing putus asa, kuwi janjane ndekne ya sejatine ngadepi kefakiran, ngadepi kemlaratan. Aikot urrojai tegese putus saking harapan anillahi saking Allah taala halim mahdur iku fakrun fakir. Layan fa'ura manfaati mahu ing dalem satane fakrun apa ginan sugih. Wong nak wis fakir ya mau apa-apa kangelan. Pengen apa-apa ya isone mung milik karo namati tok. Koncone mangan enak, dene ya mung isone namati. Liyane iso do numpak motor, dene ora duwe apa-apa. Ya mergo apa? Dene duwe rasa al-yaksu an putus asa saka rahmate Gusti Allah. Walaupun ning sekitare bondone akeh, nang nak ndekne putus asa saka rahmate Gusti Allah, ndekne rasa kurang. Wis cukup janjane. Ning yo kurang, anane rasa kurang lan kurang. Kala ngucap sapa Zunnuni, Mbah Yai Zunnun Al-Misri. Man utawi sapa wong iku konaan trima sapa man. Istaroha monggo kepenak sapa man, wong kok gelem trimonan uripe kepenak. Iso konaan bakal kepenak. Min ahli zamani saking ahline mangsa man. Wong konaan iku wong sing nrimo, ora rakus. Mergo wong nak sing rakus iku hawane dikumpulke kabeh. Wa istatola lan ngungguli sapa man. Ola manane dawa ki ya luwih dawa luwih ngungguli. Wa istatola lan ngungguli sapa man ala akroni ing atase pira-pira kancane man. Lah onone wong sing seneng ngumpulke bondo donya sing akeh, tapi sing ngrasa kurang iki perkara ora duweni sifat. Wakilalan diucapake apa sing diucapake manutawi sapa wong iku tabiat menur apa aina mripat lorone ma ing perkara fi aidin nasi kang ana ing dalem pira-pira tangane manungsa kok ana wong mripate milih pengin perkara sing diduweni wong ya manane ngono. Tola mongko dawa apa aznuhu susah iman uripmu susah mergo ndelok nikmate wong liya sehingga perkara sing tak duweni ora ketok. Ndeloke HP-ne kancane, ndeloke pakaiane kancane, ndeloke make up kancane, ndeloke montore kancane. Susah urip. Kuwi malah dadi apa?
tola hasnu susah malah saya do mergo opo ndelok nikmati wong liya. Lah terus piye? Yen ora susah, ora usah ndelok nikmati wong. Wa ansada lan nembangake sapa ba'dhum sebagian ulama min bahril wafi saking bahril wafi. Pakola nuli ngucap sapa ba'dhum wa ahsin bil fata min yaumin arid yanalu bihil hina karamun wajubun wa ahsin bil fata min yaumin arid yanalu bihil hina karamun wajubun wa ahsin utawi perkara sing luwih bagus bil fata kawan bocah nom. Bocah nom kudu iso nglakoni iki. Min yaumin saking dina arin kang wel. Yana lu monggo merkule sapa fata bi kelawan yaum al-ghina ing sugih. Iku karumun luman wajibun lan ngeleh. Khobare wa ahsin iku karumun luman wajibun lan kuat ngeleh. Yang pertama kowe dadi wong sing luman. Kowe luman dimulyakake. Gampang jenengan pengen ngendhaleni kanca-kancamu gampang kowe dadi wong sing luman. Kancamu sing tok luman ngono kuwi mesti netep awak. Karena ya karimu dadi wong-wong Arab mriko nak njaluk-njaluk niku ya karim. Karim iku maknane luman. Mergo nak wong luman bakal dimulyakake. Dadi wong sing luman. Enak luman kancamu akeh kabeh nganggo sedulur. Walaupun ora sedulur lho, tak kula niku sedulure panjer, sedereke panjer. Mergo kok luman. Wong kok luman sing seneng iku ora menungso to. Kewan yo melu seneng. Ora mung menungso. Pitik kewan yo ngono, kewan kok iso luman, aman uripe. Dengan duwe ayam potong utawa duwe ayam petelur ngono kuwi. Ayam petelur nak pitike tok pakane terus. Yo dina tok pakane, yo bales. Pitik petelur yo kok gawe apa? Ndok. Selagi saya tok pakane ngendang-ngendok terus. Ngono kuwi umure dawa. Nek kok pitik dipakani terus ora gelem bales awake apa berarti ndok ora luman. Kira-kira piye? Parani cekel gowoke besok ngentek-ngenteke pakan terus kok ora keren. Ya kuwi. Wong nek ora luman yo ngono kuwi sembelih Gusti Allah. Wet-wet yo ngono kuwi wet. Wet sing luman-luman ngono kuwi to, umure yo dawa wete. Peleng ngono kuwi kok wah terus ngono kuwi. Aman uripe dawa. Bahkan dipupuk terus ya disuntik. Nah, disuntik ora menungsone, tapi sing disuntik apa? Wete disuntik. Engko tapi kok wis wayah kok jarang wong ngono kuwi. Dikuanslasi ngono kuwi kok. Tahu semerep apa ora? Awakmu pelem ngono kuwi sing jarang kok ora mesti pelatoki karo wong nganggo apa ben. Ayo iku iki berarti sing duwe ayo wah. Rumah ya ono ya ini wong sing akeh kok bodhonge sing tiga ora ono buah sing tiga. Lebih dipelatoki iki wujud gen supaya wae mentu padha nek kula njasa nalikane urip ngono ki delalah dipelatoki nggih para malaikat ngono ki minangka pemilike awake. Nek makmu kuwi akeh ning kok kowe ora luman kok malah apa mati. Delalah ngono ki numpak motor iso timbung biasa. Ngono ya. Delalah barang iki. Ya kuwi termasuk dipelatoki ngono. Ya dene wit ngono kuwi sing dipelatoki karo sing iki. Delalah ngono kuwi duwite ilang. Delalah HP-ne tiba pecah. Ya termasuk iki.
Diwit ngono kuwi sing wis dipelatoki, wis dipupuk, wis disuntik ora lek wah kira-kira piye. Patok langsung kesuwen malah ngregeti kesel anggone menungso yo Buane nikmat nyakene kok ora gelem longan. Sentenan ora suwe. Berikute wajuun kuat ngeleh. Wong Yaman riyen kudu kuat ngeleh. Wong saiki beda mek wong Yaman dhisik. Wong Yaman dhisik kuwi lara rata-rata mergo angel anggone kangelan mangan wong dhisik. Nah saiki lorone mergo kakean ya masa niki mung gampang kabeh wong dhisik ngoten niku penyakit ya busung lapar wetenge jebling ngono iki ora kok mergo akeh mangan ning mergo apa kurang lah nek wong saiki ora busung lapar ning jan wetenge jebling mergo kakean engko nek kakean mangan ya ora apik bakal menimbulkan banyak mangane sing legi-legi, mangane sing kolesterol tinggi, wis ora suwe ngono kuwi. Isih nang mlaku wis keseret. Isih nang wis duwe penyakit. Isih nang wis berpengaruh komplikasi penyakit wis sapirang. Lah jumun iku apik wong sing kuat ngeleh iku kudu ngene bakal nanti makane wong tuwa Yaman biyen niku seneng poso, seneng riyadhah. Seneng poso, seneng riyadhah, seneng tirakat. Terutama sesuk naliyane jenengan niku dadi wong tuwa nak pengen anakmu kuwi kepenak uripe kepengin anakmu iso ya sing kudu kuat tirakat ya kudu wong tuwa. Mosok anakmu kon nirakati wong liya ya ora gelem sing enak awakmu kok sing kon rekoso wong yo keliru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi